Kang para tumingal prang cambo samyong tali ler dadeti leting kodo sanyengkong manguncang niti adalah Tulung sauta ranggonku miling jangkung upati manungsa kang nandhang Sukerta kono satira kakah perkasa sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Tuna Bapa. Loh, Tuna Bapa. Iya. Kowe werdine piye? Tuna tegese rugi, bapa wong tuwa rumangsaku rugi dilarake ibuku Surati nunggun bapakku. Mergo aku ana jroning kandhutan ibu tinggal mati bapakku. Wah, ladalah iya. Anjur sira jeneng aku Bathara Kala. Melek netramu bala kopok maku ya kuwi. Mring ngacep padha bakal golek manungsa kang nandhang Sukerta kaya kowe iku bocah unta-anting. Tunggak ngaren tegese kowe anak ijen ora ndek tunggalan kowe lairmu wong bapak wis mekaring pati mula kowe dadi panganku. Yen ngono ku arep bathok arep iya. Tak pangan dina iki janjian kok cetak kok suwek telak mojo tak badhe ngosi wae. Wah,
Kae mau ketok elo malame bareng tak cakot ketrat-ketot kaya nyokot relung tuku rambal kabeh. Iki ana menungso ngaglah malang kadakno ngarepku sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kamatuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik wae to iki. Kok gek menungsane mamneh ora edep. Najan dadi jeneng nangis beda menungsane. Weh, kowe sapa Bathara Kala? Lah kowe Bapa Tuna ki ordine piye? Bapak. Tuna rugi bapakku mungsu rugi ndi anakku mung siji ora ndek tunggal. Ah, ya ngono potang tak gaglah dina iki kowe. Wah. Wes arep entuk pangan wong loro wae. Sida urung iki piye iki? Yen ngono aku arep mbacutke lagu. Aku miring tambang rawat ratu jaring mbok bakusin mambiwara miwah pawarta binandunging karna. Ing tugu Kelurahan Ngrama nalan pacitan kuwi asmane Pak Juyanto. Pak Juyatno kan Ibu Martini kuwi jare kagungan putra 5 tur wadon kabeh. Kuwi jenenge Pendhae kuwi mbokno kuwi dadi memangsan ya nakat tumur nyarta wedat mlebu ing desa ing tugu dina iki aku.